ngono. Rino wengi nyorek wayang, rino wengi gawe iringan, rino wengi melek bengi, kepengin piye carane wayang bisa dadi maestro kabudayan. Ning kok dikoyo ngono-ngono, tegese kuwi ayo do bareng-bareng nyengkuyung. Padha karo dagelan, ya. Dagelan kuwi lek dagel ki yen iso kuwi ana kontekstual utawa ana hubungane karo cerita. Aja dagel karepe dhewe. Heeh. Mau bengi aku nonton pagelarane Warsena Celeng nanggon kraton. Jare mun ini wayangane klasik mergane nganggo gamelan Kiai apa Gondorejo apa Kiai apa. Jare mun ini klasik pagelaran sakral kok malah bintang tamune didagan pelawake iki jempalian tur karo mendem. Ngono kuwi. Lah iki kaya ngene iki ya sesa-sesa sing ngarani maneh, ana sing tekan, ana sing ora. Aja dipaito kemampuane manungsa ki dhewe-dhewe ya, Reng. Betul. Nah iya. Dadi ora kena dipaito. Mung aku ki ya mung urun-urun rembug yen wayang iki nganti kurugan karo saliyane wayang luwung diwalik wae. Wayang interaktif. Jadi wayang ngiringi campur sari, dudu campur sari ngiringi wayang. No, iki pendapat lho. Kena setuju, kena ora. Sing kesenggol atine aku njaluk pangapura sing akeh. Betul. Lah iya ana kowe kaya komentator sepak bola. Lah wayangan bandingan yang ora seru-serunan no, kalah ya. Iya. Kono seru-serunan sabet kene seru-serunan abab. Iya. Budelani sing dalu. Gendalu, Mas. Wah, kok awet muda. Amin, alhamdulillah. Menarik lebih lama. Rayi ini pun tesi kesang. Gak, alhamdulillah tasih toh. Walau ingin SMS kalian kulo, Mas Entus, kulo kangen Mas Entus. Ini sami Mbak, dengan sani tempun. Gak, mungkin tidak meriko lo. Enggak sih, gue sini ngarep gambleh baik. Ojo mak, ojo mereka dereng dek endas. Kulo dereng. Kulo saniki sibuk mbak. Kulo saniki. Saplo e kulo tambah bojo niku dadi kegiatan niki. Kulo stasi nek madet dadi kiai. Sinten? Panjenengan. Kulo niki kiai ning kiai asu mbak. Ojo ojo nyebut aku kiai. Kulo niki tesi belajar tentang sinten nggih mawon. Rororororong hanye. Ga. Hanye. Suantani pun ngantan niko jamu ni pun menopo mbok niko sinden-sinden sing nem-nem ditulari pengalamane. Oh ngantan tah. Nggih. Kados kalau rumiyin menika lho Mas Entos. Nggih. Jamu ni pun nggih. Nggih. Kencur. Oh. Madu. Kencur madu ajeng. Kunir. Kunir nggih laras. Jeruk nipis. Nggih. Sing setunggal niki sing rada angel. Napa? Ndoke mara tuwa. Oh, ndoke marang tuwa niku berarti bojo nggih. Nggih syukur. Saniki kathah menurut Profesor Hemming itu kembalilah ke tanaman-tanaman ciptaan Tuhan. Sehingga kalau Tuhan yang menciptakan, Tuhan bertanggung jawab. Mulane kula saniki tambah kuru mergane kula saniki mboten mangan-manganan sing mengandung bahan pengawet. Nggih, wah kuwi bahaya banget. Atmanto niku lemu senengane bendina mangan spiritus. Lah nggih niku wau kula sawang kok adik lanang kok sing lemu mung rambute ora. Sinten kula? Nggih. Aja ngece. Nek kula rambut kaya ngeten iki sing nyemir niku ku malaikat. Sunule mangan. Ngomong kok nek ana wong mangan aku terus blet ngising. Ayewa icanci yo selendang biru yo. Selendang biru among enaki rokok Mas Dikin siap mangke ati arampung padha mlebet mentaraman ngiringi jenazah jengkar. Batin setiamu ya gane bareng yuk endah.
Basuki kok ora muni. Lagi mangan. Tetep ono. Tetep ono janjimu selendang biru. Jeng ono. Monggo cakit cakikin. Jaluk arang-arangmu. Kalian Budhe Yati. Arep ndalaras. Ayo pur. Punten Mas Petro. Enampun, Dik. Sowan kula menika radi randhat inggih ingkang sepindah dalem sowan panjenenganipun Abah Sarip nggih nembe sepindah menika dereng ngertos merginipun. Mangkene. Nggih. Dadi ki mau keblasuk-blasuk, Cak. Seksine kula Mas Petro. Iki ora ngerti tenan. Dadas mboten ngerti panggone wae keblasuk-blasuk gek pun dicegati kalih bocah ten parkiran mriko. Lah nggih mriko. Mudun pada bingung ngerti endah laras iki kok Abah Sarip nekake bulus jimbung. Dah. Ampun kok ya bulus jimbung iki sih. Niki rayi kula. Retno to. Sanes, menika diajeng nyimut. Oh. Nggih, sowan kula mriki kalih diajeng nyimut menika anupun dawuh panjenenganipun Kang Mas Muhadi. Aku bar mboso weruh imut iki weruh koyo arep mutahi ndak. Lho kok mutah ripen lho, wong kaya jambe sinigar kaya ngene kok ya mutah piye lho. Pripun cak dikira jambe sinigar iki? Si, aku karo nyimut iki nak kaya jambe sinigar kaya. Kowe? Heeh. Karo kae. Sawanen iki lho ora beda, lambene wae bek padha. Oh iya. Irunge wae ya padha lho. Iya iya. Lah iya. Aku jan ora kalah wong piyayi kok menik-menik kaya aku. Alah, kowe jan menik-menik lek kae kaya benik atom. Kowe bom atom. Iki jan iki bongkote ndi pucuke ndi? Aja sia-sia kaya ngono lho. Piye iki, Cak? Iki seneng banget ya. Awake dhewe iso teko ning kowe termasuk sinden gendere muni, Mas. Gendere muni men ora kaya pengajian, gendere muni. Kaya piye sinden piye? Kaya SGS. SGS ki. SGS semene iki sinden SGS mung kowe. SGS ki artine apa? Sinden gegedan susu. Kok aja kaya ngono to ya. Iki ngene kan ya hasil pembinaanmu. Pembinaanku. Masyaallah. Alah aja ngono tak durunge entuk Mbak Wiwit ki yo. Loh, katokmu sik ning kono aku tak simpeni. Eh aja kaya ngono. Mbak Wiwit ki akhire tak entuk turanku. Alfitnatun minal qatl. Apa itu? Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Saya tarik sebuah kesimpulan bersama. Leres mboten ngendikane Mbak Endah niko? Leres lho. Mbak Endah? Nggih. Cobi penjaringan belajar anu. Beriktidal iki apa ya? Duduk di antara dua sujud. Heeh. Cak dikin riyin. Cobi. Duduk di antara dua sujud. Setunggal kalih tiga. Nang, cak. Duduk di antara dua sujud. Oh, ngono.